Halo. Halo, selamat pagi. Halo. Nggih. Loh, ojo selamat pagi toh. Halo. Halo, piye? Iki wis, aku wis deal, wis oleh, Mas. Digolekne Cece iki mau aku kan satu hari penuh karo Cece iki mau. Karo Jan Suce. Terus gimana? Terus akhirnya aku kan dikasih job sama apa? Sama Cece ini kan baru ambil pembantu toh. Maksudnya buat jaga orang tuanya tuh baru ambil aku ini. Terus aku dikasih itu, aku tadi wis ngobrol sama Jan Suce sambil nunggu jame ketemu itu. Terus aku dibawa ke rumahnya dan aku wis cocok, aku bener-bener mau dan singsang karo dadane ya wis gelem karo aku, ya wis diomongi bahwasannya aku ya ora penis, ya wis intine padha geleme. Nah, iki, Mas, Cece, Jan Suce nyarakne bahwasane aku kongkon langsung ngenai kon langsung ngebreak ning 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 iki majikanku iki, soalnya aku kan tanggal 15 ki aku kan gajian, bar gajian kuwi mau aku kongkon langsung ngenai surat ngono lho. Nah, Jan Suce ngomongnya awakmu nek ditekoni kah karo agenmu, karo majikanmu, awakmu ngopo ngebreak, ngomong ae awakmu balik Indonesia, ngomong ngono kuwi, ojo omong awakmu golek majikan neh ning kene, masuk karo agenmu ngono. Terus iki mau Jan Suce ngomong bahwasannya aku kok tak telepon Yuri, tak kongkon apa iki baturi awakmu ning agenmu ngono kuwi. Piye, Mas, iki, Mas? Baturi. Iya, Mas. Baturi nang ejene sampean. Lah, lah apa leren ngurusi nang ejene sampean? Nek sampean gajian langsung metu berarti kan sampean bayar DE toh gajiane. Jadi wis ora urusan karo agent to, maksudku kan yo ngono. Si sa, sik ah, Lah, rungokno aku. Maksudnya? Sik ah, rungokno aku sik ah, ganti ganti. Sampean kan wis ngomong mang. Sampean gajian metu. Sampean gajian metu ku sampean bayari majikan lho. Oh, terus Duitnya sampean sampean Aku bayari majikan. Ora oleh tiket. Yo, yo oleh. Nek sampean mulai Indonesia kan oleh, tapi duit. Jadi sampean bayari terus dibayari tiket. Otomatis ya di situ kan sampean deal-dealan karo majikan. Iya kan? Deal-dealan majikan karo agent kan. Nah, di situ kan pasti Yo, kan. Akan sik ta, rungokno aku ngomong ah, gantian ah, nek ngomong ya elah kan. Jadi ojo sampean sing ngomongnya terus kita nggak dikasih kesempatan ngomong, ya aku ngrungokno tok ngono lho maksudnya. Oh. Sampean kan hari itu keluar, hari itu keluar kan sampean bayar majikan, yo tak balikno duitmu, aku metu kali ini, ya kan. Terus hak-hakku balikno, ya kan. Hak-haknya kan adalah pembelian tiket. Kan kayak gitu tuh. Nah, kalau sampean pembelian tiket terus pulang ke Indonesia, kewajiban majikan itu membelikan tiket, bukan ngasih uang. Oh iya, heeh, ngerti. Nah, jadi kalau sampean ditukarno tiket temenan kan sampean nggak nyekel duit sama sekali waktu itu. Oh. Paham nggak? Lah, sampean nggak Oh. nyekel duit sama sekali iki kudu piye kan yo gak mungkin kan nggak duwe nyekel duit sama sekali. Oh. Walaupun sampean duit tabungan sembarang kalir kan is oke. Tapi kalau misalnya oke lah, aku tak tuku tiket dhewe. Regane sakmene. Aku misalnya tiketnya mulai 7.000, 8.000, aku kayak ono 4.000 ae. Lah, nek kayak gitu deal-dealannya kan enak. Ngapain sama sama agent kan ngapain? Ya udah, sampean ngebreak aja langsung ngomong-ngomongan sama majikan dhewe. Nek majikan nggak Oh, terima, terus nek sik taruh aku sik ngomong, nek majikan nggak terima kan ke agent. Nek sampean ke agent ya sampean kudu omong-omongan dhewe karo agent. Jangan ada orang pihak ketiga. Bisa dipahami nggak? Jadi biar semuanya itu terkesannya sampean punya keinginan sendiri gitu loh. Nggak ada orang ketiga yang bantuin. Iya. Kalau sampean ada orang ketiga lebih marah lagi dia. Iya, heeh. Dipahami nggak? Karena orang turut campur kan kayak gitu. Coba sampean logika dulu berpikirnya. Halo? Lagian sampean di situ berapa bulan sudah? 8. Nah, udah nggak masalah itu, nggak ada masalah dan nggak usah melibatkan agent, deal-dealan sendiri sama majikan. Kalau majikan nyerahin kayak sama agent, ya sudah, hakku mana aja, minta sama agent lu. Nah, sebenarnya urusan kayak Ya gini. Makanya ini maksudku aku wis Ora, maksudku mau urusan ro agentku kok Jan Suce kok malah nyarakne kon hitung-hitungan yang agent biyen ngono lho. Iya kan, karena setaunya mereka kalau break kontrak atau interminate kabeh kan wong-wong mesti kudu lewat agent kan, kayak gitu tuh. Soalnya kan kalau sampean sudah cabut kan otomatis orangnya kan juga udah bayar sampean, tapi nggak bisa sampai finish kan, tapi ya sudah gitu loh, nggak ada masalah. Ya sampean selesaikan sendiri kalau menurut aku. Tapi kenapa dia nggak mau one month notice? One month notice kan lebih enak. Nah, kok maksudnya iki kok iki mau cecene kok kok nyarakne aku nganu ngono lho. Kok kok nyarakne aku langsung ngebreak ngono lho. Nah, ya makanya kan sampean telepon aku, kasih pertimbangan, nanti biar bojoku yang bilang. One month notice kan lebih enak. Yo, heeh. Jadi Maksudku kan ora langsung DM ku malah ngamuk ning aku, Mas. Nah iya. Soalnya begitu saja kan aku langsung cabut. Ya sebenarnya nggak ada masalah, cuman takutnya kan dia kasih kasih record gak bagus, sampean proses lagi, bisa sampean nggak turun kan, tambah sampean pulang. Adung pulang tiketnya gak ditukokno kan ya repot. Nah, atur langkah one month notice, nanti biar dikasih tahu bojoku lah. Yo bojone sampean njajal kon jelasne ning sapa? Iya, gak masalah Ning itu. kuwi. Menjelaskan ke Dan ya aku yo yo kuwi padha sampean jane. Ya iya ya, ancene selayaknya dan sebijaknya kan memang begitu, Mbak. Jadi sekali lagi kan kenapa kita butuh komunikasi itu kan tujuannya untuk itu gitu. Nggak ada masalah. Makanya aku telepon sampean iki. Ya no problemo. Emang wis Sabtu ya, aku sampai wis lali ya. Rekamannya sampean gak metu suarane ya, ngowel ndasku ah. Aduh, aduh. Iya? Rekamannya sampean sing wingi gak metu suarane. Colokno. Ya, terus piye to? Lah ya nyolokno nih, tapi oke lah, nggak apa-apa. Jadi nggak persoalan. Jadi sampean udah paham kan? Heeh. Nah, nanti ben bojoku sing ngomong karo Makanya aku yo rodok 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 rasrek ngono lho kok. Kok kon langsung ngebreak yo mau, maksudnya Jansan ki mau, maksudnya Jan Suce ki mau khawatir karo aku ngono lho. Wedine iki kok mbokku ki maksudnya ngopo-ngopo lho aku ki ning kono ngono lho maksudnya. Makanya aku kok langsung cabut ngono. Ya aja lah. Sebulan lah. Suruh sabar dia nunggu. Yo piye? Gak apa-apa. Engko bojone sampean tek Santai. ngomong ning anu. Hah? Maksudnya engko bojone sampean ngomong ning sapa? Iya, engko sampean Agent kuwi. dikabari, engko sampean dikabari, Oh. oke. Heeh. Engko sampean dikabari, ditoto supaya penak, oke? Nah, heeh, makane kuwi. Iya, wis, tenang. Wis kan, wis gak koyok wingi kan, wis gak mungsek kan uteke. Aku jujur ya, Mas, yo, aku mlebu ning omah majikan iki mau. Ati pikiranku ki rasane adem. Sumpah adem. Lah apa Aku gak ngerti. sampai Aku begitu mlebu omahe langsung ya Allah, kayak mbah iki ning aku ki wak anu, maksudnya iki mbah lanang iki wonge apik ngono lho. Dhek ngomong ning kene gak perlu kerja abot, ora perlu bendino kerja, sing penting jogonen bojoku ngono kuwi. Iya ya. Sekarang gini kita, makanya kalau sampean itu sabar ya kan, sampean ikhlas ya kan, kan ijole kan lumayan. Nggih. Makanya sampean sing sing cooling down, sing tenang, sing sabar kok, kita tata itu semuanya supaya baik-baik saja. Sekarang mulai karena sudah ada pandangan baru, emosinya semakin diredam. Sampean belajar oh baik, karena kan memang mau cabut tuh kan. Heeh, dan dia nanti perlakuannya pasti dalam satu bulan one month notice itu wis jelas. Wes ajur-ajuran pokoknya, wang weng wong wang weng wong, kupingnya sampean ya kudu ndang disumpeli kapas apa piye. Intine kan nggak krungu karena jenenge mau menerima sesuatu yang lebih baik itu kan mesti enek guncangane. Dan sekali lagi walaupun di situ tadi juga menurut sampean wis tenang, wis penak, kondisinya juga oke kan, sekali lagi kita juga nggak boleh bereforia, perlahan-lahan ya. Ih. Mudah-mudahan ketemu jalan. Pedot-pedot suarane sampean. Iya ya, HP ku ket mang yo ngono nek jarene wong-wong kabeh ngomong pedot-pedot ya, padahal sinyal kenceng loh. Saiki pedot-pedot enggak? Ora iki. Heeh. Ya, ya wis, intinya seperti itu. Tenang saja, nanti kita akan kasih kabar Iya, iki secepatnya. pedhot-pedhot meneh. Nanti kita kasih kabar secepatnya. Oke? Halo. Halo. Iya, Mas, gak jelas iki, Mam. Sampean mlaku ah. Posisine Ya, ambekan. ndang. Halo? Iya, piye, aku mandek iki. Ya sudah, nanti sampean kita kabari berita berikutnya. Nggih. Saranku ya one month notice, aja dipaksa langsung metu kok majikan. Emang dia gelem ngijoli 4000 pitu pitu. Kalau dia gelem ngijoli 4730 ya gelem loh kita. No problem kan? Oh. Nek ra gelem ngijoli ya ben one month notice kan gitu ceritanya. Baik-baik, Oh. baik-baik, nanti aja mulih Indonesia sih sakjane. Aku golek majikan maneh, nek dhek gak gelem, kamu kan oleh kudu tiket, gak apa-apa aku mbok ijoli tiket, mbok kei dhuwit 2000 ae gak apa-apa. Ngono kan, ngono gak masalah toh. Heeh. Sing penting kayak ono record yang baik, release letternya itu loh. Gak cocok kerja di sini kan bilang aja gitu. Cuman ya sampean kudu siap-siap nglendo loh ya. Sampean deloken kontenku sing, heeh, deloken kontenku sing arek interminate tapi ternyata dia bisa bisa dapat turun visa. Nek sampean kan break iki. Heeh. Sampean break. Nah, break turun visa. Kalau interminate kan oke. Tapi kalau sampean udah pamit, aku bulan depan ngomong, ya wis kowe tak interminate. Dalam waktu 2 3 hari ke depan kowe metu cap ya tambah enak toh. Iku kan dhek sing interminate. Iku luwih enak gitu aja. Kan gitu Tapi ceritanya. maksudnya aku pamitnya yo intinya orang golek majikan ngono yo. Ya enggak, Intinya sebenarnya aku- sebenarnya sampean pamit aku ya wis gak betah, gak gak iso aku kerja nang kene. Jadi bulan depan aku medun. Makanya nanti itu nunggu, nunggu percakapanku sama bojoku sama Iya. Jang Suce, baru nanti ditata sampean ngomong ke majikannya piye. Karena Nah, heeh. lebih enak itu di interminate gitu loh. Heeh. Nek di interminate itu kan gampang ambek majikan iku. Ya glembah-glembeh nyambut gawe klemak-klemek ya kan. Tangi awan ya kan disengaja kan. Tau wamba munclak-munclak wis mlaku klunuk-klunuk, oh, kan kayak ngono tuh. Baru di Masa inter... arep tak kaya ngono. Kenapa? Masa arep tak kaya ngono. Loh. Kenapa enggak? Menurut aku Loh. rekod Nek break. mikirku dhek ora mungkin, Mas, nginterminate ki, Mas. Duh. Gak mau rugi dhek. Lah iya. Oke gini loh, kalau dia nggak mau nginterminate kan dawa mele ya gak ngurus ya ade klemak, klemek susu kan ya mangkel ndelok wong kluntrak-kluntruk. Iya kan? Oke, kamu tenang oh, kamu kan nginterminate aku. Udah, kamu nggak usah habis keluar tiket banyak. Harga tiket nggak usah kamu beliin tiket. Ijolono aku 2000 ae wis. Ya kan? Nek nginterminate kan satu kali gaji. Oke? Heeh. Terus Heeh. gak usah tok tukokno tiket. Kamu kan gak metu, gak kepengin metu duit, aku ijolono duit 2000. Sampean oleh duit 6000 sekian baru sampean proses, dan tapi prosesnya kan interminate, bukan break. Heeh. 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 Nah, interminate itu lebih kemungkinan bisa turun visa. Tapi kalau kita yang ngebreak, nah kita job hopping dianggapnya. Bisa dipahami nggak? Makanya nanti tak diskusi dulu sama orang-orang itu. Ini kan gambaran buat sampean. Heeh, itu kan gambaran buat sampean. Oke? Ya wis. Ya wis gitu aja. Cooling down, disabarno, diikhlasno sing akeh. Waspada, baik-baik semuanya. Oke? Oke? Soalnya iki iki ngerti maksudku. Kan aku kan metu kok kono kan langsung kongkon kerja ning kono, Mas. Iya Mbak, iya aku ngerti, aku ngerti. Tapi hitungan prosedur itu kan nggak segampang dibayangno toh, mesin. Heeh. Makanya tak rundingan dhisik, kita rundingkan dulu mengatur strategi dan siasat yang terbaik. Nggih. Oke? Iya. Walaupun sekali metu langsung ditampani nang kono, nek ade gak hati-hati bahaya juga kan. Iya. Dipokengno sampean visane gorong medun lah ya tambah wuwuh imbuh, mesin. Gitu loh, ya. Jadi kita tata semuanya pelan-pelan. Ya. Yo ngerti awake dhewe sampean wis pingin ndang metu teko neraka, tapi yo tetep kabeh duwe prosedur, duwe tata cara, duwe aturan, strategi sing pas. Gak siap-siap mulih nang Indonesia proses maneh kan ya lumayan. Oke? Halo? Ya, halo. Ya wis ngene ya. Ya. Oke. Ya wis, engko kabari ya, Mas, ya piye-piye ya. Siap, oke, laksanakan. Nggih. Makasih ya, Mas. Nggih, oke, Ya, bye-bye. Dadah. Oke, teman-teman semuanya. Tidak betah. 8 bulan cabut dan sudah mendapatkan majikan baru. Sekali lagi kita harus tetap berwaspada dan hati-hati dan atur langkah dan atur strategi untuk jauh lebih baik. Sehat selalu buat kalian, mudah-mudahan bermanfaat konten yang saya bikin dan keep stay tune in my video and see you the next video. Bye bye.